Teman dan sarimbit ingkang berbahagia, salah satu galing syariah Allah inggih menika perkawinan lumantar adu nikah. Perkawinan lumantar adu nikah menika sekedhik dipun mangertosi wonten tiga dimensi. Dimensi ingkang pertama inggih menika ibadah, ingkang kaping kalih inggih menika amanah, lan ingkang kaping tiga inggih menika nikmat. Ya Muhammad bukit hada zawajtuka wa ankahtuka makhubataka al-masulah nurul fatimah binta zainuddin muwakili al-dadi wa kalani wa liuha binta zubijiha di mahri 500 alaf rupiah wa adawati sulat kumbitu tasbija wanita nafsi dari thank you.